bagian oke belok ngeresiki wong bongkar-bongkar bro nang tanaman. Nah ternyata ya sakarun lumayan guys gak tuku dolanan kok ngono bro ngendi salak sepilno ya ayo delok rono yo delok resik-resik ya ayo delok resik guys sik panas bro sik didukno sik ya rondakan perkan iki lumayan bro iki bro bongkar bro dibeli-beliin bro lumayan gak beli bro nah lumayan bro gak beli bro gak jadi beli bro ternyata dolanannya banyak bro kita ya dek bersih lumayan bro wis gak beli ya dek wis gak beli mainannya Bu, hantu ora tau tuku ngono kuwi. Lumayan, bro. Oh, diresiki lho, harta karone bongkar nang tanah ning gone sak-sak ngono kan beruk nang pojokan ngono kan. Beruk nang pojokan ngono kan, bro. Keras ning gone sak-sak. Ya dibongkar lah, iki ya padha sing jero kae. Dene. Dipengen tuku sik jane ndek mak kae. Sak sak mingguan iki lho. Oke. Kan akeh malahan. Enggak sih. Akeh ya dik dolanan dik ya. Akeh iki nek kitirane iki lho dik. Iki nek kitirane barang. Tiri ngono ya. Malah omah-omahan barang iki dik. Bisa bentuk omah-omahan. Iki malah diutuh lho iki. Iki cilik, iki. Ini enggak ada ya. Nah, lagi malah diutuh ya. Enggak ada ya, Dek. Api. Apila api. Disuruh juga ya teko itu, Pak. Harus sih kami nih kerasa kok. Ini sana kayak mainan ya. Iya dek. Oke, gila. Mainan. Ini mainan. Bro tersi bro. Mulai inventaris. Gosok. Alas enak sing mleyok anu menehan. Jam treknya meleyok. Niko loh, coba ditulis di jalannya Niko. Tapi lain gak papanya gak roh bayi caca si cilik itu nah cilik ini sih ngetoknya apa? Sekarang tak coba tak kukur kono kok iso mau nih Apa? Oh anu bu truk dek ya truk kita gede saya ganti umbah gitu ini saya reket ini banyak bahasa ya menunggu ini ya mari kangen iya apa sih kok nih
Lumayan bro, gak tumbas gitu bro. Jatah karung untuk bongkar gitu. Jatah karung untuk bongkar. Ayo, ngedek kok apa piye? Ayo, ngunjuk ada. Yo, wah, paling kon tak hampir numi ya sebeng. Bae, bravo. Gitu. Lumayan bro. Oh, enak. Tregan apa? Serok. PP. Jane iki yo muni iki enak remote. Iya, kuwi remote iki sajane enake. Dibalik ku njero. Hei, Saiki to. Iya, akeh mobil anu. lumayan lho iki apik-apik lho. Jual apa? Enggak, mau cerita. Duduk atoke iki. Iki atuh iki truk jere janji nu kali truk iki lho. Oh, anu urus potel sitok iki. Anu. Sale ya, terus. Panjang. Iki ra sepira, ngene anu iku kae gawe dikepi malah niku. Lah iki Dik. Dirosokno nek Ala rasane kayu pira? dirosokno cah cilik wis milih dhewe regane beda. Halang sepur barang. Bro, sak kencang, Bro. Kencang ngene. Oh, kencang ku DPP. Balapan ke nggih. Ana. Bocah ana dhewe aja banter-banter. Nah, nah. Tapi kurang seket ya. Lumayan oleh duit. Iki bro, itu rel-relan min. Hah? Rel-relan sepur tuh. Iya. Tapi sepore mbuh nang ndi? Sepure wis kadol bro san. Sepure. Cita-citane sampai gede nang tak jodohno bocah. Cilik amu. Iki bocah wis SMA kelas 2. Bulanane tersimpan ya. Nah, iya. Barang 10 tahun ya san. 17 tahun gedene masih ya. Sampai iki dadi namane lho, Niko. Lihat Niko. bro, tak spill bro. Niko ki teh masih. Ini sampai IC. 60 tahun. Saya wis SMA, mek kelas 3. Bulanane jog cilik isik. Iki turunan adike. Nah, iki jombahe sing rambut wis sembuke. Ya wis jol rasa. Iki ke Jakarta nih, ke Jakarta. Omahan. Hei. Hei. Hei.
Ini anu mobil ya, itu bentuk kereta. Mobil, karena mobil bukan bun. Nah mobilnya ini. Mobilnya cilik, anak gatune. Gatune. Yo, aku kok ada mobil. Sedan anak gatune. Cilik kan mobil. Keren bro, tak kencang bekil. Guys, bermacam-macam motor nih, mainan sembarang enak. Pasar maji. Mulai sekolah yang mau jam maji. Saya mau ngeliat siapa karo aku, Pak. Heeh. Ini kan? Iya, dia ben kok dolanan raka. Iya, ya. PPC kan, PPC. Saya kok bisa PPC kan. Kencang ya. Ya. Aduh. Wes lah. Tak kencang lah bro. Kencang lah. Tak kencang. Kencang bro kayak. Itu PPC pun garing. Kena gedelanan sekarang. Oke bro, terima kasih sudah waktu di sore hari ini. Terima kasih sudah nonton video. Jangan lupa like, subscribe, pemanasan, sampai bertemu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.